Nggih. Menika Mbak Bet Megabet. Megalodon kuwi. Lenggan ning kono. Monggo. Ya ora apa-apa, ngadeke engko. Wah iya. Ya ini kurang mancing ngadek ya. Iya. Nyuwun sewu nggih, Mbak. Beda karo Mas Gatot ngadeke ket mau. Aku iki apa jenenge? Awruh empring disandekke wis njur ngadek. Tegese normal. Normal ning kenormalan kok. Iya. Bisa pase. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pamirsa Masda. Ya, wilujeng dalu ki. Aku ra di wilujeng dalu ta iki. Wilujeng dalu Masda, Oke. Kang Mas Kakang. Oke. Malam juga Ayang. Kok ayang to? Kok ayang to? Apa ora entuk? Lho kan jenengan tau ngendika to, kula niku lak adi wedok. Kok ayang? Apa adi wedok ora entuk diceluk ngono? Ya ora oleh. Ya oleh wae. Ayang-ayangan wae. Ayang kaya anyang-anyangan ya beda. Beda to. Iya. Ya ana pamundutan Sideman. Nggih. Langsung dipinangkani wae nek 100.000 mengko nek arep tok pek aja. Kok ngono ta? Lah iso nek dine wedok ora oleh rekeningku pelit. kaya nek njipuk rekening ning ngebang duit 100 ki tanggung. Dadine wis sak nggone celeng-celeng wae. Iya. Nek dibawani. Nggih, duet ta niki, Mas? Duet ta? Manut. Nggih. Ya. Aku kok takon ngapa-ngapa manut. Ampun njaluk gaya sing kepiye wae. Gaya apa? Mas cengkok bawa kan beda-beda. Oh iya. Njaluk diluk sing kepiye wae insyaallah iso. Iya. Nekat-nekat apa? Wiwitane. Suaramu apa? Suaramu apa? Iya. Wingi sasi November. Wingi minggu wingi rada anu ora ming rada cen mbuh geblas nanti suarane. Serak-serak ngomongane. Iya. Nika iki sake nganu keseringan jenengan padoni nika lho. Weh, wong aku arang padu kok ya. Dasare kowe iki study tour bengak-bengok ya ora. Mboten kok. Heeh wae. Ya. Yo. Anderek sang peke. Bocah ki anu yo marai gumun. Gumune ngendi? Sing marai gumun ki nek omongan biasa ki ya kaya liya-liyane. Oh. Ki maksud lo apa gitu? Ya maksudku ra piye-piye ya. Heeh. Nek bareng bawa ya padha liya-liyane. Tegese cakepane jaluki bawa iki ya dilakoni iki. Ora ya ngono. Iya, pathak gundulmu ya. Iya ya. Ya. Bagus kang olah budaya. Iki bagianku arep tak dhuwurke. Iya. Aku seneng sik dhuwur-dhuwur. Iya, aku seneng lekasi kon dhuwur. Setinggi harapan. Setinggi harapan Mas. Harapan mendapatkan Mbak Anggi. Wah, ya ora apa-apa. Nek harapane dhuwur, nek apa jenenge? Nek kasembatan ora masalah. Iya. Soan menyang kutha gedhe. Kok kaya suluk toyong ada-ada ya men. Ning tibane kok. Iya. Heeh. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir. Ayo kowe sing aku nek rendah-rendah ku ora tekan. Suara kurang permana ning wasesa ngro
beca tanduk bedane. Nek ning rendah ngisor, ya nada ngisor. Ki tekan terus iso awet suwe. Ya, aku nek ning ngisor ki apa jenenge ora awet suwe. Apane sing awet suwe iki, Mas? Maksude cengkoke iki lho, nek kan apa swara gedhe ngono kan ora suwe. Ya. Heeh. Ngungrung marang bendara Dia Sulestya pijer ngencangake kathok ngencangake alis ngencangake napa Mas wau kathok alis tuh apa Terus tresno sesideman siaga ki unik-unik kabeh. Oh. Kae sing demung sing siji udu Mas Andya lho. Lah sapa? Mas Dobleh Kencana kae. Kaya sembrana Dobleh Kencana. Juang kae. Ya, kae ganti to. Kathoke diculi nganggo jarik. Ya. Kathok dawa ngono. Ah wayah arep icul jarik iki kathoke tak gua nang kempyak ngono. Kok ya jenengan ki sembrana ngoten niku to? Aku senengane sembrono. Nek kowe ora sembrono aku yang. Ora dolanan aku. Apa nek pengen rene ya? Ganggu ae iya. Heeh. Yo. Luwih becik panenono timbang bepisah. Kowe kae ayo. Pripun Mas Jan? Pripun? Penak, mantep. Apa nih sing penak? Langgame iki lho. Nggih. Suaramu barang. Iya. Iya. Uripana godha sesidemah
gayeng ngene iki. Iya. Mbak aku marahin joget, Mbak. Enek joget aja nang panggung. Lah pripun ta? Nang nggon liyane wae. Iya. Uripana. Hoi. Sampun dimenangani, matur suwun. Nggih, matur nuwun, Mbak. Iki aja nganti kalah karo sing joget ning ngarepanku. Ya ampun. Heeh. Bute, Piye? Bu Sotil. Heeh. Iki anak buah Naruto apa? Anak Oh, buah Naruto. Nganggo kae. Dudu Iki durung. Oh, kan. Iki awalan. Awalan. Sing keri kule teko nggawa empyak. ora Tendone kok, semua ambruk kabeh. Kuwi iki mbiyen Loh. bakul permen Permen, Sarmento lho. Oh, Eh? kuwi. Sarmento iki kok kok Udan, Oh, udan. ah. Udan. Kalah iki Weh, jeneng lok karo tenang. udan. Tangane Tapi kene luar udan. biasa. Didelok saka njaba. Heeh. Beliau adalah penggemar satu buah lagu yang sudah pernah menjadi legenda. Lagu apa? Kok kowe rati ya? Deloken saka kae. Saka apa nih? Beliau adalah penggemar lagu Caping Gunung. Weh. Wow. Mergo Kae capinge kaya gunung Tapi luar biasa mereka, Nggih. kreativitasnya luar biasa. kreativitas Iya. ya. Untuk mengapresiasi seni budaya, Nggih. ini macam-macam. leres. Seperti bapak-bapak yang di depan itu, Iya. kita perlu apresiasi juga. Iya, dan luar Itu biasa Om. ekspresi mereka. Iya, ekspresi. Bahkan ada yang misalnya lagi dari segi kostumnya nyuwun sewu, dari Segi sendok. penampilannya. Sendok. Mau oleh dosku mau ora ono sendoke mulane. Iki Makane. Ya tak dijikui bapak iki. Nggih. iki ana Saking stikere. kreatifnya kok ya. Ana stikere rombongan apa? Oh. Nari latare kae. Oh, ini stiker Iya, penari yuk. latar Heeh. Apa yuk apa? dari Bang? Trio Gigul Oh, Jogja. Gigul. Loh. Trio Jadi Gigul. kalau bapak-bapak ibu-ibu ingin Nanggap. menghadirkan Oh, mereka bukan. bisa dihubungi ke nomor 0821 Nggih. 10146091. Iya. Langsung nek pengen gawe-gawengan Wah, kalih pokoknya- Trio Gigul. Trio Gigul. Jenengan niku ajeng supitan, syukuran, Nggih. terus mantenan, Mantenan. seripah nggih saged Eh, pokoknya. Kok seripah barang tok. Enggak. Maksudnya gue menghibur sing keseripahan ku Oh iya bener. sedih lho. Karena nek jenenge wong keseripahan kuwi mesti sedih. Heeh. Kudu Ana sing nglipur. Iya, nglipur sing bener-bener iso membahagiakan. Ngono lho. Ngono ya. Iya bener. Wes dine tembang napa niki wau? Sesi demas. Sesi Sesi deman. Ya. Nggih wis Mbak sinergi Mega. 8 6 tu. Sindane 7 glo. Wah. Iki anu Ceria. men apa jenenge? Piye yuk? Men iki masalah pamundutane ora ana to sithik ming siji mau. Nggih. Iki ngedeke sinden wae. Oh, sindane Oke. dideke. Sakbare Mbak Mega ono Mbak Mega? Iya. Nggih, oh Mbak yo Anggi. dideke. Mbak Sinten. Mbak Iki Anggi. Mbak Sinten, Mas? Anggi Harmadi. Oh, Anggo Harmadi. Mbak Sinten? Mbak Anggi. Oh, Mbak Harmadi. Anggi. Mbak Anggi Harmadi. Sing, Anggi. sing jenengan senengi sing pundi? Non. Ah seneng kabeh nek. Oh, seneng Iya. kabeh. Heeh. Ya bener, sing jenenge dalang luar biasa, dalang sing pentasil akeh. Ora nggo pedhot, Seminggu nganti ping 8 ya. kabeh sinden. Seminggu ki nanti dia mek ping 7. Wis kuwi saking lari. Oh, saking lari. Oh, Dina iya. ping 7. Yo ngapunten. Disenengi kabeh. Yo cange. Dul prese. Saking panitia terus susulan malih. Nggih. Ya ya diwacake. Oh, kueh meneh saya kae. Wah, dah. 30. 30 Dul wis pres. ini. Di monggo didengarkan. Iki nek di bulan balen ini tenan ku liburan iso subuh. beban setengah loro. Ora masalah. Loh iki 300 swidak 30. 300 swidak. Nomor iku lho maksudnya. Oh, nomere. Yo. Ya nomor 411. 441. Ndi saya tak waca iki. 441. Oh, iki Pak Mate kurang sithik. Wah, geseh iki geseh. Selanjutnya 238. 238. Lanjut 046. 046. 046. Lanjut 594. 594.
611 611 487 487 405 405 383 383 Cimolu piro Piro kuwi? Jiji 53 153. Mongo Lu 593 598 ding 598. ya 153 dan 598 ya yang nomor terakhir tadi Langsung nggih, Pak. BTW Monggo. BTW ki enek sing HP-ne anyar. BTW. by the way HP-ne. awang saking laris Oh alah, HP-ne Mbak Niken. Heeh. HP-ne napa, Mas? Kuwi apa kowe? Vivo. Oh, Vivo. Oh, lho dhek kan penggemarku. Heeh. Vivo Vertigo. Viko Portigro. lanjut Lajeng nggih Mas Yusuf. Nggih. Nomor 396. 396. Langsung 289. 289 Bisa langsung menuju ke kotak-kotak coklat menika. ada seru nggih. panitia yang Bu di Sotel, sana. Mbak Tere, Mbak. aku ora wong aku ora ono kupon Nggih, lajeng nomor 512. Nggih. Langsung mawon. Nomor 105. 105. Lanjutnya nomor 522. 522. 522 522. Selanjutnya nomor 248. 248. Langsung Iki, nomor terus apik banget iki. niki nomor cantik nomor 500. 500. Nggon aku ding kowe. Nggon aku. Nomornya jenengan Nomor kula. 500 kurangi piro? Enggak, ora tek kurang ya, tak Ora. imbu. Oh, diimbui malah. Selanjutnya nomor 379. 379. 379. Lanjut nomor 384. 384. Langsung lanjut nomor 024. 24. Ngono ae. Gue Ya. 024 selanjutnya 373 lalu 439 selanjutnya 408 408. 408. Oke, selanjutnya 263 263. selanjutnya 318 318. 318 Oke. 198 198. 535 535. 186 186. 482 482. 162 Bon. Monggo. Nah, nomor yang Mawon. dipanggil langsung menghubungi panitia yang di Nggih. kotaan iku. Monggo Oh, mereka lanjut. kalau mau mbok pilih nomoripun Ya. cocok, monggo dipun Nggih. tumbas. Nggih, semua nggih. Nggih. Ya, sing metu ekor loro. Ekor 2 kabeh. Iya. Telung nomoran kabeh. Nggih. ya Nggih, niki monggo selanjutnya Mbak sinten wau? Mbak Anggi Armanji. Mbak Anggi. Ya, ya sebenarnya disepati ta. Iya. nggih sugeng dalu Napa niki, Sugeng dalu, Kang? Mbak Anggi Oh sik men ngomong-ngomongan sik. Wah, pengen ngomong. ngomong-ngomongan sih Mbak Anggi, lho Mbak Anggi niki tesih sekolah napa samurambung? Wayangan kok takon iso sekolah napa ora? Syukur kowe. Kan oh. kepiye terusan? Wancine lho, saiki iki wayangan, ora tau isih sekolah apa ora. Lah ampun wangsul kek niki wayangan lho. Oh, pun Pak. Saniki Oh, ada wancine ya? Le sekolah mau kok ya? Nggih. mau buatan wong prei kok Oh, mboten. Oh, pun prai Mas Yusuf. Setu. 5 hari sekolah. Ah. jenengan tesih sekolah saestu Dik Nggih. napa kuliah kuliah Oh, kuliah. Oh, kuliah. Ten pundi, Mbak? wonten kampus oh lah iya Ayo kula ning kampus. Kampusnya pundi? AKN SBY Oh, AKN. AKN Akademi. SBY. Akademi Kebidanan
kok kebidanan. KKN. Bidan plotot gundulmu wae. Lah, AKN. Bidan kok nang kebidanan. Aja Ya, mau apa? kali. Lah, AKN ini apa, Mbak? Akademi Komunitas Negeri Seni. Seni. Oh. AK. Akademi Komunitas. Komunitas Seni. Negeri Negeri seni dan Negeri Seni dan Budaya. dan budaya. Oh. Kuwi koncone isi karo UNJ. Oh, Sak geng. nggih. Besok berarti nek lulus jadi dokter. Kok dadi dokter? Dokter kesenian? Oh iya. Iya. Nek kowe arep dadi dokter cintane Mas Harmadi kok. Alah. Mas Yusuf iki senengane kok godho lho. Kayak men sing digodho rame ngaku terus. Niki to. Heeh. Ngerti kula. Sing di Sing gendel iki. iki wong iki jenenge ketut. Ayo ketut Harmadi. Ketut Kowe arep dadi Darmadi. dokter. Dadi dokter cintane Rusbandi. Mergane ngopo Om? Pisan wis klenger denene. Turne pas dasare kayak penyuka pria. Oh, bos tenan. Penyuka pria. Ya ampun lho. Tenan. Mas Yusuf ki dalang kondang iki lho. Saya jenenge Mas Ketut Armadi. Heeh. Lho, braine saka Sambi Pitu, Gunung Kidul. Ya. Langsung menuju ke UST. Woi. Oh, Sambi pitu. Sambi Pitu. Sambi ping pisan wis klenger ya. Iya. Apa kan Sambi Pitu? Heeh. Jenenge iki. Ya. Ya, sing apa-apa. nyanyi Mbak Anggi apa? lagune apa? Lagune. Masda kalau wau wonten ingkang ngersaken langgam ali-ali. Oh, nggih. Saking Pak Jen saking Kalimantan. Oh, Saking Kalimantan. Nggih. Hadir Samere, Kalimantan. Iya. Kalau wau sampun transfer wonten rekeningnya Mbak Mega Aduh. nyuwun Ya apa-apa. ali-ali. Mas Yusuf, Nggih. wau le transfer ten rekeningnya Mbak Mega. Heeh. Niki sing nyanyi Mbak sinten? Mbak Anggi. Berarti sing nabuhi sapa? Sing nabuhi Mas Ketut. Mas Oh, Ketut. yogane Ah, wiyogane enten Mas Bronjong, Mas Heeh. Rusbandi, kathah Ah, pokoknya enten kathah. Mas Juang barang. Mas Juang. Nah, mengke ditransfer ten nggen kula nggih. Ora iso, lah ngapa? Lah mengke kula kan sing dadi makelar. Makelar nyaluk padha wae. Ah, gitu Mbah Mercon tahun baru. Kah, nggih monggo, Mbak. mercon botolan. Ya, dibawani. Minta tintingane sing anu kepiye ya. Tintinganipun Mas. Kang Mas ngono lho sing anu. Ada Ketut. Oh, njaluk menyura. Njaluk esuk tegese. Sami dodo. Ngono wae kowe Oh iya. Aku sak ganteng nek ana tintingan. Apa mau? Apa mau bahasa Inggris? Hah, ora aku ora basa Inggris apa? Bahasa Inggris mau apa? Ora ya. Apa solmi? Sami dodo. Dodoli dodoli. Anak buah Pak Pardi. Mindhe kemo tak dekemi menengo. Anek mindi kemo tak dekemi menengo, anggo neh met. Den. Ya ya. Jenang kula. Ya padha selerane padha to. Dhuwur. Nggih. Ning dhuwur. Lihat Pria bagus. Aja ngisor ora. Iku sulih kula. Lho suarane apik kok, entring suarane. Iya. Aja Ayo gawane. dianggap sepele. Bendara terus. Ora iso.
tansah nggon deli yen dadi lara lara pikir sedih rinten dalu Ramadan entak napa mboten iku oh iya ketok-ketoken kewala nek kira ketok-ketokan kemale ora anti ya mong besok apa bakal bali ya mong Kang Mas Harmati yen bali bejo tak ora nek bali tak keloni ora enek bawa kok kari-karine i enek wae nglegeni jenenge ora nglegeno wah ya ngagem aliku pamrih ocelali marang aku latihan kula watan melu besuke kali ngono lelabet pun dipinangkani iya jan nyamleng tenan yung nyamleng wis
Wah, anggere sing nembang Mbak Anggi, sing gender Mas Harmadi, wah kelope ora iya. Kok Harmadi to? Ya kuwi jenenge iki Ketut Harmadi ya. Ajeluk wae ketut ngono wae. Harmadi rupa tembang ali-ali. Ali-ali. langsung Alus ya alus. Apa? masuk ya ora isen to dhewe. Maksudmu? Isen. Panjenengan sebagai Rio Sudreng angkringan. Ora nembang apa? Weh. Wah, Yo nyelepekke. nembang ya, nembang. Yo. Sing lagi viral Om. Apa? Yo. Go. Gundul gundul. Ora kuwi ora viral. Lagu lho kuwi ya. Gundul-gundul pacar. Apa? Derek, Sing lagi viral pokoknya. mendem wedokan? Ora, kuwi lagu suwe do lali kanca-kanca. Wis suwe. Lagi viral sing sucat telapok. Kae kudu kae. Apa meneh? Ya lagu Thailand. Oh. Iya. Waduh kok nganggo siji loro telu. Mangku burel kuwi lagi viral. Oh, mangku burel Nek lagi. burele ra menyang lagian. Oh, Iya. Sing menyang bojone dhewe-dhewe. Yo, mangku sinden ngono ne. Iya. Apa manut wis pokoke. iya, Pak. Kadang ora ana pamundutan lah. Sing iso gamelan. Heeh. Mendem wedokan apa Mister Mendem? Mendem wedokan mohon Mas. Yo manut. Mendem wedokan niku Ya. lagu lawas. Lagu Ning lawas. sakniki lagi diunggahke kalih Mas Denny Caknan. Trending satu musik lho sakniki. Mendem wedokan iki. Mendem wedokan. Alah, Ya. mosok mboten hafal to? Mboke ngono. Oh, hafal Ya. kuwi. Ya ora yo dijajal. Coba, Dut, sepiro Dut? Sepiro? Tut-tut wae lho kowe iki, Go. Mboke. Mboke. Heeh. Sing nandur timun Kudu. Kae entit. iki simbok Ah. sing kabur kangin. Gesek. Ah kok malih to. Simbok wetengku luwe nek simbok sing kabur kanginan niku dalan anyar. Oh dalane. Dalan Sing anyar. Maksudnya neng dalane dalan anyar kowe. karo sapa? Oh. Kudu kuwi. Dalan anyar. Wis simbok-simbok kuwi. Neng dalan anyar ngemis karo sapa? Lho kok ngemis mah. Kok ngemes to ning dalan anyar kowe karo. Iki mau lagune apa? Ngono. Iki mau lagune apa? Mendem wedokan. Oh ya wis pinangkani langsung. Iya. Yo. Langsung. Ya selak. Yo. Yo. Jedrukan lho, Nil. Wis to. Jedruk wisan. Ketoke cocok nek ngerti to pireng. Apa le? Aku njaluk dikawinke. Aduh, enak tenan. Karo sapa dole? Salah. Nganggo ora nganggo. Ora nggo arah kuwi. Ora, anggone apa? Oh wis ora luwat tol kok saiki kok. Anggone lewate apa? Dalan Dalan biasa. Melu Google Map. Karo sapa dole? Sing penting Apa? ana nyawane. Terus ya tanya Yo. Simbok watangku luwe ana ketan coba takono simbok wan bengi pengen katamu ora gampang wong bejoan kudu bisa golakan gampang Iya.
ya ya. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek kanggo nikahan kaya ngrungokke radio nek lagine. Heeh, ngrungokke radio. Lho Mas Ando lek mati-mati cengengesan kok piye? Lah iya. Ah Mas Juang barang kae piye lek kematke Mas Yusuf? Nak Mas Ando kae ket bayi lahir cenger ki ngono kuwi terus rasane. Ngene iki terus. Mlenge terus ngono kuwi wong mbiyen pas lari kene keceneng kiwa tengen. Kaya joker. Mergo sume. Oh rajan ngono kuwi. Ngono kuwi kayak lai kaya joker. Lho tapi sakrarane sedulurku lanang sing nggih. Tapi luar biasa Om. Sak menika nggih enten ing wengi niki enten Pak Gatot Jatayu. Pak. Loh, mana Pak Gatot? Pak Gatot. Loh, itu dolopnya Indonesia. Ya, dolopnya Indonesia. Waktu almarhum Pak Senol masih sugeng, beliau sering aktif ya. Aktif. Oh, jadi kayak dolopin gitu ya. Iya, Dia memang manusia dolop dia. Dolopin ya. Tim Enten support. Pak Gatot, enten banyak lah pokoknya teman-teman semuanya. Matur nuwun. Ya, betul-betul sekali. Ya sik sing kira-kira anu. Iya, Patih Praguta ora apa. Sop sinten Mas? Ayo Mas Gatot kae mau kae. Oh, Patih Praguta. Patih Praguta. Anak kae Patih Praguta kentekan kostum. Dadi yo nganggo topi diwalik ngono. Iya. Nika sanes Patih Praguta sakjane Mas. Lah ning apa? Anake buta rambut geni. Lah Ora ngerti to. apa ora? Wayang paling ampuh ning sakmene iki sapa? Loh, Pak Janaka Resna. Bima. Ah, salah. Gatot Kaca. Salah. Sapa? Arjuna. Arjuna. Janaka. Salah. Siapa? Wayang sing paling ampuh saka pojok kono sampai pojok kene, Om. Siapa? Tante, kuwi jenenge buta rambut geni. Ya mengko Kok iso? Ora kuwi kalah kuwi tetep. Mbokne buta rambut geni. Loh, kok iso le? Lho, nglareke buta rambut geni ora kemrata kok.
ora ngerti, kae yo ana pemadam kebakaran kok. Sembrono gawe. Kowe iki Aku ora dilahirke ditatah kaya. Oh ditata. Di battle. Di battle. Nek Pak Gatot ki duwe anak kembar jarene. Kancamu ta, Pak? Apa nih? Pak Anake Gatot. Pak Gatot sing kembar kancamu kae, kanca kembar kuwi sekolah nang kene ya. Oh, saiki nang kene to? Oh, sekolah nang UST. Oh, kembar. Jenenge sapa, Kak? Nini karo Nunu. Heh? Kembar anak. Sapa, Om? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Ki sekolah nang kene kancaku mbiyen. Heeh. Ning karang perkembangan zaman si Nini ki melu facial warna-warna si Nunu kan wonge lugu. Lugu. Wah, ya tetep Ora tau neko-neko. Ora tau reko-reko. Arep kembar kita tetep ana Ora, perbedaan. makane nek Nini kan facial Facial perawatan. Putih perawatan. Putih kok. Nini putih kok. Nunu Ireng. Heh? ora tau perawat. Oh, sing Nunu ora perawatan. Sing Nini ki kuliah nang kene. Lho sik to. Pak Gatot duwe anak kembar. Kembar. Oh, jenenge Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Sing siji ki lugu. Lugu. Sing siji gaul, perawatan kuliah kok. Jenenge Nini. Nini. Ah, kuwi gaul Gaul perawatan. perawatan. Nini Oh, putih bocah. Nunu Ireng. Ra melu perawatan. Sing Nunu ki wange lugu ora warna-warna. Ayo. Nek wonge iki Oh, Nini ki ora rambute. nek wonge rambute nek Nini iki Nini ki rambute di rebonding semerabang kae. lurus kae. Lurus, rebonding lurus kae. Nini kuwi. Nak Nunu Rambute kriting kok ngono kuwi. Heh? Nunu rambute kriting. Beda, Dik. ora neko-neko. Ora nek kok Nunu ki wange kalem ora reko-reko. Ora neko. Lho ning iki pas wisuda kan boncengan kan. Boncengan, Ayo oh. boncengan pas wisuda ngono boncengan. Iya. Pak monton ini Nunu kuwi. Wah, pas metu kono kuwi nggo jeglongan kono kuwi ra omah gesik. Tibon ini Nunu kuwi. Wah, aku kaget tak pelayoni kae. Bojone Nini ki ra apa-apa. Nini Nini era apa-apa. Nini ki ra apa-apa. Nunu Licet. Luka. Niku. Sing boncengke sapa? Nini. Nini Nini ning ngarep. Nini ning Bonceng. ngarep, heeh. Nini Bonceng. tiba kabeh. Tiba kabeh cah loro kuwi. Nek Nini ra apa-apa. Nunu Licet. Kelaku. Yo dibalsem apa dipremadel? Kok tambani apa? Wah, ya perih diremason kok. Oh tak kira. Oh, makane. Kula wingi ketemu Nunu. Piye? Nunuke gundul. Sak karepmu. Kok Sak sundul? karepmu. Bar licet to, terus potong, mepet mari. Dipotong lek arep dijahit ki dipotong sikik. Oh, dipotong. Dadi nek arep iya. dijahit, nek arep dijahit ki dikerok sikik. Nah, kan sing licet Gundul kan sing baduke nggih Om. Nggon pilingane iki lho. Nunu jahitan. Nunu jahitan terus Heeh. ditensuk. Nunuke Nini niku Kuwi jahitan. mau, Jeng. Ora kok perkara kowe. Nunuke gumah lho. Kok Nunu Ngawur. Mules weteng iki gagar otak iki lho. Gagar otak ya nganggo muntah. Iya, gagar otak. Iya. Bener. Iya wis tau gagar otak kok ya. Kowe tau gagar otak apa? Tahu. Apa kowe ndek utek? Lho Oh, duwe. ngece. Duwe. Biyen nang kene iki sekolahan kene iki leluhur kesenian ki asline iki sakjane ya nang universitas kene iki lho. Tenane? Iya, Universitas apa iki jenenge? UST. UST. Apa kuwi? Lho, Universitas Sarjana. Sarjana Apa? Wiyata. Oh. Kuwi iki leluhur kesenian ki asline lahire malah saka kene. Saka kene kok iso? Lho aku ki mbiyen ya ajare ya nang kene kok. Oh mbiyen ajar nang kene. Ajar kesenian apa nen? Ajar kesenian jarene lho nek misale kowe arep nglipur wong-wong, kuwi iki ora mek waton nglipur ning ya nganggo sinaon, nganggo ngilmu. Lah iya terus lah ilmune enten apa mawon, Mbah? Aku ya ngono kuwi. Ilmune ki ana alam-alaman, ana cangkriman ngono kuwi. Sampar sandung barang kuwi. Oh, nek alam-alaman ki cara dene ki nek saiki ki kaya stand up comedy ngono kae lho. Wis kaya model monolog ngono kae. Omong dhewe. Omong dhewe. Contone piye, Dik? Omong dhewe ki kaya tangga kae omong dhewe sok omong dhewe. Kuwi kuwi Tanggamu edan kentir kae. beda to. Kuwi ngilmu saka kene kok biyen leluhur kuwi. Wah, alam-alaman ki kaya kuwi nganggo perbandingan. Heeh. Ana wong tukang ngombe karo wong tukang udut. Oh, berarti alam-alaman kuwi perbandingan. Iya, iya. Ana wong tukang ngombe, Karo- ana wong tukang udut. Nah, kuwi ngadake percobaan. Percobaan. Sing tukang udut
kuwi dilebokke kamar blung disediani kabeh merek udut cemepak nang kono. Sing seneng udut. Sing seneng udut lebokke kamar disediani udut berbagai merek. Wis dilebokke kamar kunci ceklek. Wah. Sing peminum ya padha lebokke kamar blung disediani kabeh merek minuman lebokke kamar kunceni blok. Selama setahun. Dek, nanti Dek. Aku nek kene. Oh, ora ngejak-ngejak lho. Selama setahun. Uji coba. Dibuka lawange. Diar. Sing peminum, wah, mati mengenaskan, kering keronta. Mergane opo Nel? Ayo minum setahun ngono kuwi. Ngombe setahun. Heeh. Mereke wuto. Wis kabeh. Apa wae ana? Nah, sing ngerokok, Sing ngerokok lebublong dibuka. mati. Bosok mesti. Ora. Malah sumringah seger kok, ora kenapa-napa. Ah kok iso? Mergo lali ra nggawa rek. Lah ya kuwi jenenge ilmu ora oleh nesu, ilmu kok. Iya. Ora nesu. Nggih nek pados ilmune wonten niku dan Loh, niki. saya mbok omongke mau saka alam-alaman terus cangkriman campar sandung. Ana cangkriman. Cangkriman ki jora oleh nesu. Cangkriman iki Sleman kono kae to? Cangkringan. Tak gelem Ana kuwi kaya ngene iki modele sing kae. Kowe ngerti bedane lontong karo tempe? Hah? Oh. Bedane ora padha. Iya. Bedane apa? Oh, Ki ngene. Iki arep nerusi lakon. Lakon kuwi. oke, siap Mas. Iya. Heeh, arep nerusi lakon. Nggih. Ora apa-apa, ya. Kene pamulutan neh, ke sing ngersake lewung to. Ya. Ya lewung. Siap. Ah, dienggo penutup. Ya. Langsung wae kabeh kur. Ya. Yo, Bul. Yo, joget yo. Masuk.
aman-aman. Satya ati sawiji. Iya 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 iya. Satya Iya iya iya. Wah, saya terus. Bisa. Yo. Satya Padiparatu Mohon dipinangani kabeh ya pamunutane. Heeh. Nduk ayo neruske lakon. Ya kae. Para sata Kurawa arep padha budal kabeh. Wah iya. Ayo didhereke. Heeh. Ngetutke